Bab zikir wa tauhid. La taksirul kalam bi ghairi dzikrillah. Fa inna kasratul kalam bi ghairi dzikrillahi turisu qaswatal qalbi. Dawuhe Kanjeng Nabi, ojo kakean jengker sak liyane zikir teng Gusti Allah. Kenapa? Fa inna kasratul kalam bi ghairi dzikrillah. Sesungguhnya orang sing kakean jengker sak liyane zikir teng Gusti Allah niku turisul qaswatal qalbi. Iku iso mewariskan hati sing atos. Ati sing atos iki piye? Ati sing nek dituturi dheke ora nampa. Nek dikandani kei masukan ora nampa. Terusane hadis piye? Wa an abdan nasi minallahi qalbul qasi. Sak temene wong sing paling adoh teng Gusti Allah yaiku wong sing duweni sifat ati sing keras. Masabihis syarif. Lho, dadi wong niku aja kakean jengker. Sing penting niku zikir teng Gusti Allah. La ilaha illallah. Enten malih teng mriki diterangaken keutamaane maca la ilaha illallah. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala khalaqa amudan baina yadil arsy. Sak temene Gusti Allah niku teng ars niku nyiptakno tiang-tiang di antara nok dhuwur ars. Fa idza qala abdullah ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ihtazal amudu. Kok enek wong maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tiang-tiang iki mang padha hoyak. Akhirnya ditangleti kali Gusti Allah. Fayaqulullah ta'ala. Gusti Allah dawuh. Askunu ya amudan. Cagak-cagak masjid iki, cara nek kasarane cagak-cagak no ars. Mendek ra usah goyang. Yo. Dawuhipun tiang iki mang terus piye fayaqulul amud kaifa askunu walam taghfir liqa iliha. Piye to Gusti jenengan aku kok mbok kon mendeki piye wong sedangkan wong sing maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niki mang urung sampean sepuro dosane. Lho, mangkae wong sing paling penak niku maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku di kali Gusti Allah di sepuro dosane. Terus malih sapa wonge kok maca la ilaha illallah wa muddu diwaca dawa lane la ilaha illallah. Artine nek la ilaha illallah niku diangkat la ilaha ditarik terus dihantem ana atine. Dadi wong nek cara wong thariqah niku la ilaha illallah ora kok gila-gila tok. Kudu enek carane. La diangkat munggah sik la ilaha illallah la ilaha illallah ngono ora kok gila-giloi mama dhewe apa kok gila-gilo manganan apa kuwi dadi ngono ya main segitiga jere kaji nek cara diangkat munggah tarik antemono diantemono atine dilebokno artine la ilaha illallah niku jenengan tumancep ana atine jenengan la illallah ngono ya. Jadi ngoten niku. Nah, ya ngono mat. Oh, boleh. Lah, aku di oke. Jadi zikir niku bisa ala bi dzikrillahi tatmainul qulub. Sapa wonge sing gelem zikir teng Gusti Allah niku atine bakale tenang. Terus wonten malih teng Risalatul Muawanah di dalu kula yang buka-buka. Ya perkara kula pengaji ya sinau tenanan. Ya. Terus enten malih teng kitabe Mbah Saleh Darat winginane kula menjumpai dua kitab Mbah Saleh Darat niku gadhe sing tak roy lagi dua kitab. Jawahirut Tauhid mbek Munjiat. Nek kaya kajin nek iso kudu tuku kitab Munjiat iki. Iki gawe wong sing rondoke munggah dhuwur ya iki golek kitab Munjiat niki adalah Mukhtasare Ihya Ulumuddin ya
Ya kabeh lah ya munggah not mangkring maksudnya. Masalah telah kabeh ya. Oke. Pun nggih. Teng Risalatul Muawanah niku didhawuhaken malam yakun wirdun fahuwa kal kirdun. Sapa wonge sing ora duweni wiritan niku dawuhe teng kitab lho nggih. Fahuwa kal kirdun. Kaya kethek. Tuh. Wong niku nek gak duwe istiqomah wiritan. Wiritane sampean apa misale ya Latif sing jenengan waca ya Latif wis waca. Sing penting kudu duwe salah satu tok. Misale kok sawayah-wayah awake dhewe butuh tenanan. Mbah pas bane bocor, mbah pas bensin entek, mbah pas ra duwe dhuwit ya. Mbah pas nang warung kok delalah ogrok-ogrok sak ora enek. Nah, jenengan waca jere wong bakule ora mandi lek ya mbok waca ndah. Artine kudu kula jenengan sedaya kudu duweni wiritan. Ya. Wiritan sing paling penak apa, Mas? Sholawat wis paling ayo. Sholawat be istighfar. Wis ora usah nggo ijazah nek sholawat. Wis murni langsung Gusti Allah sing ijazahi. Ya, niku nek sholawat. Benten nek kalih zikir-zikir lintune. Ya, zikir-zikir sing lintune wis paling penak nek iso kudu duwe cekelan. Artinya kudu duwe apa? Wiritan, ya. Kudu duwe wiritan. Ya, pun nggih. Niku adalah salah satu keutamaane wong zikir. Kuwatah teng mriki, ya. Teng mriki dawuhe Kanjeng Nabi kuwatah. Nah, terus malih keutamaane maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah napa malih? Ketika singin dawuhe Kanjeng Nabi ada seorang laki-laki dihadapkan dalam timbangannya Gusti Allah yaitu rupane mizan ya toh. Akhirnya wong iki mang kali Gusti Allah malaikat ditakoki, "Hei malaikat, goleki catetane wong iki mang. Catetane sing apik goleki." Dawuhe malaikat Gusti, wong iki gak duwe amal apik babar blas. Goleki. Akhirnya kali malaikat ditemokno enten Gusti setunggal. Yaitu dia maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ketika dhek ape turu pisan tok maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ketika di hadapan Gusti Allah ajenge teng timbangan mizan niku akhirnya ditimbang niku moro-moro ngejelekno timbangan kebaikan. Iki teng kitab mriki diterangno kados ngoten niku. Diambil dari kitab Tambihul Ghafilin. Tuh. Ya toh, jadi wong maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku kathah keistimewaane. Nah, termasuk dawuhipun Abu Les nggih, sapa wonge sing iso njaga 7 kalimat. Ya, fa huwa syarifun indallahi taala wal malaika. Kula jenengan sedaya termasuk dadi wong sing mulya mungguhe Gusti Allah ya mungguhe sapa? Malaikat. Wa yaghfirullaha dzunubahu. Dosane niki mang ya disepura walau kanat miluzabatil bahri. Misale kok dosane kuwi ibarate kaya sak untuke segara. Ya toh. Niku nek enek gelem wong maca 7 kalimat iki mang Gusti Allah mulyano, malaikat ya mulyano disepura dosane. Napa? Al aula ayyakula inda ibtida'i kullasyai'in bi bismillah. Kula jenengan sedaya nek ajeng nglakoni sesuatu kita mulai dengan membaca bismillah. Ya toh, wis jelas. Misalnya apa mangkring ki kok bengi-bengi ndah ya kudu maca bismillah. Ya toh. Aja kok ngerang pangring ngono tok. Ya, kudu minimal memulai sesuatu apapun dengan membaca bismillah. Kecuali melakukan hal-hal sing dimakruhkan, kecuali hal-hal sing diharamkan. Sampeyan ape tuku mbah apa misalnya ape no karaokean cah budal no karaokean bismillahirrahmanirrahim budal. Lah kuwi ora kena ape maksiat kok bismillah ora kena niku tambah dikehepuki malaikat. Wis pun nggih. Yang kedua, kula jenengan sedaya kudu
menjaga 7 kalimat yang nomor loro napa? Ketika kita mendapatkan ayyakula ba'da faraghi kullasyai'in alhamdulillah. Nek awake dhewe ketika mendapatkan nikmat utawa mendapatkan kesenangan kudu mengucapkan alhamdulillah. Ngono. Nah, sing nomor 3 ya. Ketika awake dhewe ya terlanjur berbuat salah utawa lisane awake dhewe niki kok nglakoni dosa kudu ndang-ndang maca astagfirullah. Artinya berarti kon istighfar. Nek mang alhamdulillah berarti hamdalah, nek bismillah berarti basmalah. Ngono lho nggih. Nah, bon nggih 3 niki nggih. Sing nomor 4 idza arada fa'ala godan. Nek awake dhewe pengen nglakoni pekerjaan sesuk maka ucapkanlah insyaallah. Insyaallah ki kula dhewe urung roh apa ya sebutane insyaallah apa? Urung roh kula. Apa sampean roh? Nek bismillah mang kan basmalah, nek hamdalah kan alhamdulillah, nek istighfar kan astagfirullah. Nek insyaallah ki apa? Kula kok urung tau krungu. Ya. Nah, sing nomor 5 ketika awake dhewe mendapati perkara yang makruh kita harus mengucapkan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nglakoni apa-apa lah kudu la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Qala nek idza asobat musibah ayyakula innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jenenge kalimat apa? Taroji niku artine ya innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, ampun nggih. Ampun niku adalah zikir-zikir teng Gusti Allah. Artine kula jenengan sedaya kudu belajar zikir nggih, eling teng Gusti Allah. Eling niku ora kur lewat wiritan tok mboten. Jenengan nangen-nangen cah aku dikai kesehatan kali Gusti Allah iso nglakoni ibadah wi termasuk eling teng Gusti Allah, zikir teng Gusti Allah.